jurusan agama, nyong saiki dadi guru agama karo dodolan bubur ayam. Yes, yang gak viral banget nang TikTok FYPKB. Halo dulur, assalamualaikum. Ketemu nih nang vlog seranane Bu Susi. Nah, kenyong Bali seko jajaran nang SDIT lewat man. Biyen nyong sekolah nang man jurusan agama. Biyen kita nyong ke jan isi nang tenan jan imbas-imbis kae. Nah, biyen sok do salat nang ngono kuwi aja. Mengenang masa lalu tenan ya ki. Nyong pas liwat kene ki pas dino jemuah yuk dadine rame. Nah, ki wis tekarepane nang halte kayak ono ibu-ibu gak ngenteni bis, nyong ya ngenteni bis. Nah, ke sekolah tercinta biyen sing mengantarkan nyong dadi guru saiki yo. Piye barang sekolahan eman. Welah panas entak-entak teman kiye nyong Bali pas jemuah lek nono angkot ki angkote suwi banget. Ngene kae nak delok anake nyong jan rusuhe po. Ya tak kon tanggung jawab to, tak kon ngresik-ngresiki anane kating kampruk ae kiye lakune. Gek tak kon noto. Ah ke malah ne bengine nglindur ya wis ya nyong tak ngekek nang pojokan.